Ya paling gak mobil sing gila ngono kae to. Lah kulino numpak mobil gila apa ora? Ora. Kuwi rasa nang awak rusak, nak ra cocok. Pasmu wis numpak tosa iki lho, dheweke kok sapi njaluk numpak mobil. Sembarang kok pas-pasne to, Pak. No, Pak no. Aku wis rene disone kok ya pembangunane maju ya lho, Dok. Tenang ya, Pak no. Kacake aspale urung mari iki nak bangun. Iki bukan urung mari, Pak no. Dalan iki panen remuk urung didandani. Tak kene ana. Lah nyapa to? Gak usah repot-repot sampean. Kita sampean kesel. Pinten, Mas? 50, Pak. Niki. Nggih. Yen. Niki. Kesuwun, Pak, nggih. Nggih, sami-sami. Susuin di. Pas, Pak, nang ndek kene iki lho. Larang ilang terus nyompo pas ndek kene iki warung kok. Sampai warung sik. Wow. Wah, warung jowo mbah ya, Pak No. Tak jembar apa nyapo wae. Yo mbok menawa nek karaoke ne. Ya to, Di. Takmu isine sing mbok pikir pura wae iki. Menane, Pak No. Wes sowe ora tau duit lagu rindu kan. Duwe nyang nyanyi nang alas kono nang warung duit rindu bang. Oke, panggal. Mbak, kopi hitam. Kulo es jeruk. Aku es teh sing legi, Mbak. Kenapa enggak ngono ta? Bial kabeh. Ku ki dilo Pak Mas, semangane legi. Palmu. Nek kencing manis kapok. Nggih, Mas. Kopi, es teh, es jeruk nggih. Sedap. Nggih, Mbak. Di bakule morning, Mbak. Tenan, Dut. Titine delok jan kenting kok senar kita. Jos. Dut kap mau panggah ngono to mung di barang. Sing apik ngono lho. Patrah wong normal kok, Pak No. Vitamin ngono. Vitamin rumah sama apotek. Iki warung. Oke. Iya, Mbak. Es jeruk aku. Mbak badhe nyeret tangklet. Napa terus niki namine Desa Keduyo? Nggih, leres. Oh, berarti pas perjalanan awak dhewe kae kan rene to. Mbak, sampean gak golek karyawan to? Aku gelem, Mbak. Jo gelem, Mbak. Dadi manane akeh aku wae. Aku rambut. Panggah ngono nek bocah wedok ayu. Plonto yo ngono nyawang cah ayu motone cepot. Enggak ngomong-ngomong itu status jenengan tasik perawan apa ijen apa rondo nggih. Alah, padha ae modus nyapo to plon. Apa eleke to nek wong takok. Kuwi nyapo to malah ngomong. Tekokmu lho Pak Nompane kok mengarah modus ya dia. Jenengan tangkemmu. Nggih, Pon, disketane. Nggih, Mbak. Heh. Yut ngono jare ngomong rasa luwe, tinggi ampet-ampet, ora apa-apa tapi sing ndak kurang. Oke, Pak No. Jan nopo dulu Alon to, sakne pun dulu. Iya. Suwi ora apa-apa, Pak No. Ha ha ha!
malih. Nggih, Mas. Kulo nggih, Mbak. Mangan satu kan. Nek jam petang petang tau, belum. Wow. Saja ini kok ngelak tenan tau mas? Iya enggak. Oke lek. Nyawa mau ngayu kayak sampean ini gak banyak ngelak ya pateran. Wow, petendut. Aku malah ngosrong, goluan aku garing. Iki mesti ngusu ya lek nek wong usaha. Ayo lah, sama ini saya selai. Wek rasa melok-melok ben sing enom. Nah. Tapi wek kene rong kagean blas e. Montor mek dilus-lus ae. Bojone ra tau dilus-lus. Ya ben no. Montor kesayangan kok. No. Halah, dapure montor utangane kok kesayangan. Kang no telepon iki lho, nyang angkatan aku tak nimburi. Napone ya? Mbok. Tak tinggal mburi ya. Ya, i. Halo Kang No. Halo, weh, lo posisi nang ndi iki weh? Aku nang omah lo iki. Aku lali ya omahmu. Yes, benti papa bocah-bocah. Pokoknya aku neng warung kidul jalan lo Bardolo. Oke Kang No. Oke, tanel ya. Siap. Kang No, arep rene ndak, Roh? Aku lagi tayang ya. Semen kowe. Eh. Nah, tak kongkon iki kowe. Ya. Tak kongkon, Pak Mudin yang ngono aku. Pak Mudin ngongkone apa? Wis suket. Ngongkone aku nek nyapu gitu. Lek Pak Mudin ora nyamar ngongkon kowe mbubu di suket. Wis kapan kae kok kabeh kok ngongkon kowe lho kabeh perangkat. Ini gitu. Makan duit. Enak toh? Papaken Pak No neng kulon kono wonge neng warung ya. Oh, Pak Mudin yo ngono aku iki. Lho, huh? Pak Mudin. Ora ro aku yen nyapo ngopo dibuti suket iki opo yo an. Aduh. Yen, yen jenenge dikongkon wong gerang kok ora kaping-kaping lho. Piye, piye? Mapak Pak No neng kulon kono neng warung. Marani Pak No. Heeh, warung. Jan rene. Neng warung, mari Pak No warung. Iya. Sing blengos e. Ngene ka lho. Yo. Yap. Kengku bocah kengku genah apa ora dikongkon kengku wis disangoni barang. Ngawur kok kopine wong kuwek mbok sisani. Lah nyapa to, Dut? Ora elok. Ora apik ya. Lah. Oh, lah raimu ngomong rapi mbok sesor dhewe bae. Oke, Bron. Lah jajan sak menokan kok entek kene rong badok. Itu ledong iki tok. Mau sak loroe Pak Nondut aja akeh-akeh, tak bagi ono. Pas cangkem ndak ombo sak menbare entek. Aku sapa menungso iki adoh kane sak ombo. Lah rai mok malah fitnah aku.
sing entekne lho kowe malan. Lho kuwi kopi umpano disosor karo kuramu ya koyo kere. Loh, tahmu bareng disosor ya. Ngejak nang warung kowe padha karo ngopeni kere minggah. Aku ora. Oke. Kopi bareng kelong gawombe iki mong. Dirodong iki lho, napa ta aku? Aku duwe es kok. Malah wis tak omong to, disosor plonto. Piye-piye napa? Jenengan wis pano kambing? Ya, aku pano kambing piye napa? Jenengan lho. Ya aku. Wis pano kambing. Ya aku. Pak no kambing. Kepiye lagi kondak nyawa lagi. Kepiye toki. Aku bener pak no kambing. Terus sampean sopo? Pak no kambing. Kalau aku kan madu si pak no kambing. Pak no kambing sih ber pak no kambing. Iki lo. Ciri-ciri ini iki pak. Udu iki. Iki lo. Pak no kambing. Nek. Jenengan tuh pak. Pak no kambing jenengan. Yo yo piye piye nopo. Ini pak. Aku mungkin dikongkon berdolo. Bardolo, Pak. Iya, dikongkan Bardolo terus kok nyapa? Bardolo ngapain aku. Matu sih, pada kambing. Nyentak ngomong, no, enak apa? Bardolo, Pak, saya ngomong aku. Bardolo, ceritaan ini, apa sersik, Pak? Sersik, yang dikongkan Pak Udin ngomongan ini. Sersik, terus diceluk Pak Bardolo, kan marah nih, Pak, no kambing. Saki kan wis perlu aku, toh. Bardolo, Pak, saya ngapain ini. Singkir ini susah tak pangan, loh, kok gak suka aku ngomong ini. Dogon jangan mesti urusan kamu merjatu. Eh, mana ini arah apa? Mulai siapa? Bardolo, Pak, saya ngapain ngomong itu. Eh, sing jamong kilo. Ki, jenenge Pak No. Kilo. Aku. Apa yang arah apa? Bardolo, Bardolo ini ngomong aku, aku nyentuh ngomong. Ngomong? Kek, iya lo bingkong dan simparan ki. Iya toh, ki. Iki Pak No. Jadi mang gula Pak No. Dud jajal atas sono menowo imbang karo utekmu. Dene, wis to manut aku dene, dene. Sapa jenenge sapa? Yo to ndak paham to. Bardolo kok to. Piye to Dud kok malah ora paham iki jamu. Jenengmu sapa? Sing ngakon aku Bardolo ya to. Aku diomongi kon rene kon marani Pak No kambing. Pak No kambing kan niki to. Ngomongno Dud Pak No kambing iki lho. Lah yo iki Pak No kambing, tapi pertanyaan aku sampean jenenge sapa? Lha to jenenge to Pak No kambing. Ya, terus saiki enek opo, enek perlu opo nang Pak No kambing. Kita opo jasmu lho, jek aku. Oh, nggih, ngeten Pak No. Ngeten iki wae. Lah ben mbok suwuk iki kok bener. Piye piye piye. Critane kan aku pas diomongi Pak jenenge wong aku serabutan lho Pak No. Serabutan iki yo jenenge nyambut gawe kan yo sak cetuke to. Wah wis serabutan gawe gulung gemah ra ngurus butuh murine golek Pak No kambing enak perlu apa. Ya sing ngono aku menangane Pak Mudin iki to. Wah, modele jenenge Bardolo. Urung tutup dikongkon Bardolo nak aku iki. Mbak, banyu putih, Mbak. Sak gelas, Mbak. Banyu putih, Mbak. Oh, ditani iki. Terus mari itu kok kene, aku kan nyembule sampean to Pak No. Bardolo kuwi karo Mudin apane? Sing ngakon aku Bardolo duse Mudin. Sing ngakon aku nang gone sampean iki Bardolo duse Mudin lho. But Mudin iki ngakon aku jebut di suket. Bardolo digoleki kon rene apa pitung tak geceke ndase kok bingung aku ngrasane. Ngono lho Pak. Ngakon anak buah ya koyo ngene. Wis bayar ana pisan kas, tujuan mrene golek sapa? Aku mengerti dikongkon Pak Mudin, Pak. Mamangane iki teko tengah dalan di segat Bardolo. Kon marani Pak No kambing. Nah, Pak No kambing kuwi aku saiki tak ngomong enek apa? Sing ngakon Bardolo lho, Pak Udu Pak Mudin. Mudin to. Ngakon aku ki ya. Mudin iki ngakon aku njupuk di suket. Oh, berarti Mudin iki jeneng Bardolo paling saiki dadi Mudin berarti. Jeneng Mudin Bardolo to. Lho, sing ngakon aku ki Pak, banyune putih gone Pak. Pak Mudin ngomong aku dibuti suket, penggawe aku rong mari disambut Bardolo, kok marani Pak No kambing. Lah Bardolo kuwi karo Mudin apane? Sing ngomongi aku Pak No, sing diomongi aku. Lho, kok njaruan gak betah aku njut wis suruh sono dhewe. Iki jenenge Pak No. Tenang. Lah Bardolo iki ngono apa? Sing dikongkon ki aku kon marani Pak No kambing. Iki Pak No. Masa mbok semprot kayak pemadam kebakaran jadi begitu karmu iki lek gak disuwuk ini Pak No ora mari-mari
wis to mangko aku penak-penak. Kowe iki menengoke to no, ben duri sing ngerti kok. Lah opo-opo omong ae kat mam. Iya. Piye Mas? Saman menggoleki sapa? Lah ya panas-panas lho ya, berdolo ya. Berdolo ngongkon wis penggawe nang rumah iki kok ngrene. Oleh Pakno. Omong penggaweane dene piye? Panggal lho, sing tak kepruk kowe dhewe wengko. Lah kok malah mosok kurang. Jajal iki pisan Kang. Eh, Mas. Saman rene nyapa? Oleh Pakno to? Ya iki Pakno. Pak Noki aku. Lha ya Pak, iki Pak Noki. Coba misalkan. Hah? Ah. Kowe kan golek Pak No, Pak No kambing. Pak No kambing iki aku. Saiki enek perlu apa ndang ngomong. Pak No kambing, Pak, tak golek iki. Ya piye lho engko, Pak? Ana kambing kok jamu ana tau kan sih. Ya, gak suka. Ngono sih to. Ngomong aku tak konsentrasi. Diomongin aku kan boleh panok kambing sing aku nih Bardolo. Iya Bardolo yang aku nih. Bardolo loh Pak yang aku nih. Eh, dang pisang kaya sing cetok. Wing boleh siapa? Kek piye lo pingkope? Jangan ngomongan angel kabeh lo. Neng angel lagi kue ya Allah. Tue ada sing nih jangan ngomongan. Iko piye Bardolo pingkope? Bardolo yang ngomong Bardolo yang ngomong budak lagi. Jujur tanpa angkat tangan. Sekarang nih ramai. Iki lho Mbak, dijak omongan kadek mang ra nyambung belas. Ngulet teh gak tanggapi. Lah iki bakule teko. Sampe pesen apa Mas? Kopi. Biasane lho kopi. Ae ta to iki. Aku sing pahit nyawang sampean semua. Piye to? Wis tak gini ya. Ora rambutan. Oh ya cak ngono. Ya wis lancar nurun jut. Oh wis ora lancar iki. Teh yang kon mapak Kang No lho adek ora teko-teko iki jan. Cah, piye? Njaluk duit tae kaya kowe bapake opo iki. Pokoke Kang No rego sumodo pisan. Aduh. Iya lu kene lah. Kok ora nek bocah-bocah limpah to piye to tak kon dilok tejeng mapak kamu. Eh, Bul. Lho, ana apa Pak lo? Ya Pak, pas mentah, Bul, Bul. Pak, direk eh, lah yo. Ana tak mung. Piye-piye? Napa? Eh, lu kene. Macul. Macul kok ngendi lo? Osor kono. Apa duwe sawah kok iso mati? Manjing kok. Oh iya, manjing. Piye ana apa? Ngene lho. Aku mau ngongkon teyeng. Heeh. Juko Kang No. Mapak nang ono warung kulon-kulon dendalan iki. Terus kok ora teko-teko saiki to? Kan saiki lho urung teko-teko. Ya terus hubungane nyelok aku nyapo ngono lho iki ge. Njaluk tulung papak ngebul. Yo ngalah. Kok ndak penak men to urip kuwi. Penak-penak wis to. Kesel ki. Budal, budal manggan. Engko lanu tak hitung dhewe. Jale ungan tayeng. Saiki. Somben. Yo genah saiki no, wong lek ngongkon saiki kok. Oh, kok kat suwis memarahi emosi. Tuwek tenge. Suwodo blosor. Bocah pak motor aturan. Huh? Wes dang. Sing aku kan kang bar telepon Bardolo. Mungkin Bardolo sing mbok maksud kuwi kang arep jemput aku. Mungkin Bardolo gak iso ngongkon awakmu. Ngongkon marane aku ngono apa piye tak ndang rono. Jelas nih Pak. Ayo. Sampe rumah tak jelas nih. Mudin mamangane iki ngongkon aku to besik-besik. Njubu putih suket. Mudin. Ini kawan aku. Terus penggayaan kurung mari di kawan Bardolo. Kon marani Pak No kambing jereke. Lah ya iki Pak No kambing. Sing ngangkon Bardolo, aku kon marani Pak No kambing. Wis ngene, mudin tak celuke, tak kon bungkus kuwi penjemuripan kono lho. Kan nang brute kok dlogok jarene. Hah? Lah ku mang Pak No kambing sing sabar no. Bali no. Entek sabar ku sang. Iya toh. Iki jenenge Pak No kambing. Kowe kan dikarene Bardolo toh?
kok sampean sing aku ngaku to. Pakno kabeh kok ngene iki. Hah? Iya iki pakno kabeh, werene kan kok bar dolo to dikok pakno. Lah, ciri-cirine iki enek. Ciri-cirine enek brengose. Lah, sing brengose pas kan iki. Sampeyan ora brengose nang apa-apa. Kadung bedo tak sewer ra iku lho. Kuwi. Brengose. Ngenteni kopine sik. Ben diterne rene, ngopi kopi sik ben tenang ya. Aku lek ayu, Kak. Lah urusane ayu lho, abang mulai ayu. Karuan matane ya tanggah bandene. Jauh omong megel nih, manak nih kuping. Lah iki lho Pakno ngaku-ngaku ya. Lah sapa teman kambing? Aku ora ngaku-ngaku, aku cuma ngomongi Pakno iki. Lah lha rene kabar dolo kok napa? Sampeyan ora bengosen, papane sampeyan ndak gedhi dhuwur ngono. Iki ya. Gedhi ndek mian iki. Lha sampeyan gedine pas. Gedine pas, tapi ndak bengosen kok. Bengose Pakno jere kandelen celepreng kaya butut lili ngono. Iki lho. Lah sampeyan Pakno kambing. Lah kok ngaku-ngaku? Aku ora omong Pak Pakno ora iku lho. Oh. Udah lah mesti sampean. Wis lungguh meneng ae lungguh sik. Wis meneng, ndut meneng. Ya jali piye? Nah, ngenteni kopi sik, ngenteni kopi sik. Mbak, kopine, Mbak. Dan diternene, Mbak. Lek paham no penak aku jak ngomongan iki. Dadolo pancen asu kok. Pak Dewe wis ngomongi kok. Walah, tak taboki. Dadolo ngomongi kok ngomong budek kon marani ngene iki piye lah tuanmu? Piye iki? Lanjut. Iki lah kopine. Ora aktif iki Dadolo, Ndut. Mbak. Nyalon iki. Lho, rak tenan to mongku. Nek kene tenan. Lho, sama siapa, Mas? Aku golek iki lho, Pak. Kongkonane Bardolo yo, An. Iki berarti kancamu? Iya, iki mungkat mangko ora mulih-mulih kok, Pak, goleki. Iki lho ngejak omongan aku mbulut ora tanggap belas duwe musih aku. Ya bener no, Pak, no, anten yo budek kok. Ya. Oh, sampean yo budek ora? Kene normal, Pak. Hah? Kowe lha kemong awak dhewe molo sampean jebel ya percuma jatuh kowe mong. Ngono ya randang. Lah tapi mung diparani bocah ayu bakule omongan yo cetho iki. Cetho Pak ambil tayu dhuwit beres iki. Oh, budek pilihan. Tekan dulu piye to wong budek kok. Tahanan. Lah iki mang jare golek ya aku ra cetho rezeki sing budal kok. Terus sampean kat mang ning kene iki. Piye to aku kan telepon Bajolo. Iya Pak No. Jare tak omongin aku neng kene, tak kon jemput ngono lho. Karena aku kan lali omahe to, Mas. Ngono lho. Terus iki mung kon jemput Kiki, Pak No. Iki mung berarti asline kongkonane Bardolo. Iya. Berarti omahe Bardolo sampean lho. Ya ngerti lho, Pak No, kene ya kongkon Bardolo. Ora ana wadhe kon nuntun iki ae, ya apa. Wong tercakowo kan emang bulet tae sing mudin barang digowo. Ya mudin kamu tuwa sok karone wong iki kongkon. Ki nyapure ne. Ini iki. Mas, ya, Mas, ini. Iki jane njobo kene aku tak bayar sik. Oh, emosi iki kok aku. Ya, punya punya apa ini ki? Metu. Sik to tak omong Irene, penak. Manut to penak. Wis to manut. Dewe no batur penak, penak. Dah. Niki pohon tak bendak marai sundul wong. Wis to yang tenang. Beres, beres. Oh, no. Wis to bapak anjing itu neng. Iki piye to? Dungar kono lho. Ini lo yang yo. Hah? Oh, iki sapa ora to? Kowe cak tek goblok tenan to, Jan.
jenis lo urep karo iki ndek nek penake lo pendak-pendak. Endi bedae? Ayo lo bedae, Yang. Del. Penak. Iki bang ngono. Iki bang ngono. Satu sepedamu. Anu, diundurne. Goblok. Goblok lu cerehe. Nemburi no, beh kalau arah arah kene piye lo bol, roro aku iki gay ruwet yang kono kon ngejak metu ya tak jak metu dhisik. Pendak si tenjek iki gay ruwet, beh wis to yang tenang, beres, beres kupu yang budek kuwi duit lo, aku njaluk urung bayaran no. Beh, dikongkon orang gendak jalo duit. Dan kok piye Kang Nongko? Ya, iki lho sing penting. Mek bayarannya sewodok pisang kok. Dijodoh kok penak piye to? Wis ta sing penting bayaran. Duit. Ini lho. Kang. Nah, iki lho abang iki lho. Lho. Kok ngene? Wis to, penak-penak kowe karo kowe. Eh, sik, iki elek ya. Kowe iki arek iki mlendi? Apa iki? Ayo ala. Ah wis. Wis ora akhire ngongkon aku. Bang sampun. Pun jenang ngitung sedaya pinten, Mbak? Kalih 150, Mas. Loh, kok larang enggak? Dan iku jajane rong piring, minumane 6. Kali iki, Mbak. Lha niku? Hah? Iki jane manusa apa buta to, Nduk? Ngombe sak menokean. Lah ngelak campur luwe lho, Pakno. Wis, Pakno. Wis ngejak kowe padha ngejak kere. Jane omahe sing endi to, Nduk? Masak menokean padha kabeh. Lawakmu takut aku terus aku takut sopo to kan. Takutmu kidi kan yo kena to kok. Iki malah ora genah. Ora tak politik tapi ana tok. Loh, Kang. Loh, tadi iso mlaku malah lha ning bocah-bocahku mong. Bocah sing nang warung kok kenamu to? Heeh, lho tak kon mapek mang. Mamu kene to, Pak. Heeh, mamu kene iki, Kang. Eh, selamat ya. Yo sebalike. Tapi susu nenek ngongkon bocah sing waras sing normal gak mudet ninjas. Tapi kemang kok ngomong tak gawe ni dhuwit iki wis waras lho kemang. Kita koi saurane gladur ngumenin gas ya. Wis digawe nesu awakmu mengkar. Eh wis kompe wis jarah wis meh tinggi. Mang. Rapo? Lah iki gak kurang suwi to nak bisa ngomongane kene. Ayo nyama Kang. Kene Kang. Ngomong apik. Jelas mangan dia ini. Ngadokan. Nunggu Kang. Mau api tenang mah. Biar ya. Kaya aja peyok kabeh. Oh, biar ya rubo Kang. Ekonomimu berarti api. Alhamdulillah. Iya kabarnya, Mas? Alhamdulillah sehat kabeh.
kene kan biyen selalu sehat lek. Sehat opo? Lek di omah mlaku trantangan. Ayo. Emang apa dulu? Ora pano sampean lo sehat terus. Ya gitu. Seksi nenek. Oh ya alhamdulillah. Kene ngene. Oh. Selalu sehat. Sehat. Sehat jero-jero apa jero tolang? Jero yo jerone sehat. Oh alhamdulillah. Sing jero malah luwih sehat lho. Lha piye wong mbok ya rene akhire sehat tok. Eh yo. Dibok kan mau wis oleh bojo tolang. Wonge angel. Nak kaya tak golekne jodoh sing mending to. Loh, kene ora ngawur golek mantu. Ya emang pun aku lho, Kang, Kang. Yo emang ajune kaya ngono tak golekne sing ngawur pinggi. Kene butuh keturunan, butuh putu sing ngene. Oh. Oke, Gal. Jane apa yo? Mbane ra penak. Mboten makno. Asline selirane piwoe sing lemu-lemu. Maksudnya kaya kowe dibilang kerah apa wong loro wis ora masuk kriteria. Iya to lho, menurutmu piye jajari? Ya paling tidak iki ya rada sing berbodi mening ngono. Siji bodi mening, kehidupan ke depan iso njamin anakku. Lah ngono. Lah iki kerja apa? Kerja apa piye ontang lantung badok dhewe kurang kok. Lah ya ngono ya eman-eman timbon sakne lho Kang. Ya tak eman pol to lho. Pak Dinir ponane tibake padha lain to. Ana bedane. Lah itu to. Angin iki prosok blubur dadi. Ban putih bae. Tapi ora ana ibune putih. Oh, iya kan lali urung tak suku kopi. Iki yo ngono lho, tak jan ning warung sing ping 15 panggang bahas ngono kuwi ae. Hawane panas, Pak No. Hari gorokan. Oh iya, saya tak celone kan. Loh, jeblok. Dalem. Kowe iki piye lho? Kang no ning kene ora ndang kene ngombe iki. Lah ora ngerti yo ditambahin saiki? Iya lho, saiki. Oke. Selak dirasani. Dan ini mau akan penambah imun. Ya, iya. Piye sih dari masalah sapi sih gue mau nih dulu lho. Wah, sapi ku ngene. Lah, tenan. Tenan kurang. Tenan, wis tau ora kuci, Pak. Aduh-aduh kok kene sapimu koyo kucing kecewa lho aku. Ora, sikil-sikilane buntut-buntutane ndas-ndasane masuk ya. Ngene to. Kelire barang warnane barang. Bodine ibarate wedokan, bos. Wah. Yo kuwi lho sing tak goleki sapi iki. Lah sampeyan apa sapi? Yo iya to, kowe menak tak omongi to. Lek kan ya sapi to. Ana iki kelire. Monggo. So. Lah terus saiki sapine papan dunungnya ning ndi? Ning mburi, Pak. Ya kan mengko didelok ya. Iya, no, masa ya sapi terus digowone. Ayo, di ombe. Nggih. Seger. Seto kan, Mang. Ki calon kok panggah itu kayak kan biyen wis ngene iki. Lah biyen nek bos. Sana sini kita, iya tak bro? Di sini ya semuanya, di sini ya kak gaya di sini orang gerang ya, gaya geloni tapi ya panggah tajah orang yang manusia ini. Oh iya iya. Terus iya pak mas, gaya mantu dia gak oleh loh. Gue cuma minta mantu ya tak seplak di aku. Oke, ngocon. Eman-eman tiba kan? Ya panggah sini gak ngawur boleh calon mantu. Piye lho, enake sampeyan delok saiki opo piye? Heeh, Kang, bone nang mburi kono. Ayo. Ayo, berarti gak parno aku tak ngene karo mburi. Kesel apa? Lah nyapa kok nang kene? Calon ora pene kene piye lho? Ya bayane ta, Kang, wis ben nang kene ae. Wis losna ya, anggere tuh nggon dhewe meh ya. Nggih, Bos. Haha. Aja sembarangan. Tenang, Pak, no los. Mbak Enam, kok mburi-mburi mas aku? Penguasa itu kain aku barang itu. Sawan tenang ye. Ye. Nanti paling tamatan di laut.
Iki rambutan tanpa biji to, Pak. Gak terima tanpa biji, Dut. Tanpa kulit barang itu gaduh lak kulit. Ya kowe dhisik ngono gaduh dhewe. Mbak, ngomong kan saya kenalan. Iki kita selian, Pak. Aku ya, Mbak. Oh, aku ya pengen kenalan, Mbak. Kok sampean ngomong gak dulu, Mbak? Aku gendut, Mbak. Cemplok, ya. Oh, bro, gak ya aku ya pengen tadi, masa aku terus piwo mbok rayu kene mbok rayu lah aku bagian apa piwo kok nang omah kok nang kene cempluk gak apa-apa masa jalan terong sakali jalan asem lah cempluk wong rambut dulu ya kami tim nas Jerman hitam putih lepas terakhir kita semiro dan sembarang dulu nama aku jelas oke sana rambutnya apa mbak? Kulah acul mas. Napa? Aku rata kok kue nih kok mbak cemplok. Dalamnya putih tuh mas. Aku melawan banyakan kekiri lo mbak. Sana lo punya kok? Kulo lo punya aku. Tak pikir lah sama lo punya berbalan mbak. Berbalan asmu lo. Oh. Kok cemplok? Kapan-kapan kalau berbalan mbak? Siap. Heh? Siap dong. Nah, dalamnya mbak. Masih apa mbak? Eh, kalau aku mbak semua ada kalau aku. Oke. Mbak itu yang ngelakar nanti lah nanti. Aku njaluk tolong mas. Tolong apa mbak? Delok nang katesku. Kates? Kates ini kan delok nang kates aku. Aku jalan tuh. Ah, gak usah. Sama lu. Stoi bingung kok. Ojo. Kue lu rata ulu kates. Mereka nyawang kates, mau tau muloro. Jalan tuh, gue tak ada ngopi lo emang. Gak, gak usah. Iya, gak ya. Jalan ya? Kapan? Saya ini apa? Sik mas, kata sapa tadi maksudnya? Nah, kata sapa aku manut? Kata tegalan kok nang kuwi lho. Mualah kata tegalan ya sapa kowe iki apa apa? Kok kira kata sapa? Tak pikir kata liyane. Dah budal wis dikongkon kuwe lho. Wis gak apa-apa, Mbak. Tak tandangi. Sampeyan ya, Mas ya. Iya. Emang ora? Diremu gak oleh nang kene arep mbake kok aku. Ya sampeyan nang kene, Mas. Ah, lho. Kamera lho. Ayo. Dah budal di rumah lah. Alah, suwen aja toh. Makasih ya. Iya, Mbak. Sing cilik dah. Ah, pas sing tuwek. Wis kondang. Ayo. Ah, kesuwen. Duk, kalah. Ubek udah. Ya, ini wis. Oh, ya. Panggang pelamu lho. Iki kaya gaya reram to, Ki. Matamu mbok roh kok matamu dhewe pangananmu akeh ngono ae. Mene ra entas blon lho. Malah cepet trik iki to. Ayo. Nggih, pun tipe pisan. Kira Mbak atas ya? Mas ya? Nggih, ini sing mana aku dewi lho Mbak. Mas, aku wakrok meja mengko. Sing mana aku dewi Mbak meng. Apa kue mana lo rata to tak salik lo meng. Alah, ramang isor rawan munggah. Wah, telek. Wis to, makasih kabeh wis. Iya Mbak. Kita sama pengusaha tuh Mbak. Iya mas, esok malam kan tas poli dong. Eh, kamu bayar aja. Tapi cipian. Gak
Gelem ya? Ya gelem pola. Tenang. Tenang. Pak. Ayo, ngaku cerita dud. Ya pengen. Jauh-jauh no. Mesti usuh-usuh gue bagian dur. Lah gue, aku isor no. Gue pengen gue. Sebenernya gue perlu vitamin. Gelem pola. Gue kalau? Dang. Tak ciri ya kak ya? Oke. Piye mbak, enak toh? Rasanya kita punya, enak kok kan? Kurang banter mas. Ah, kurang banter. Piye barangannya mbak? Oh enak mas. Huh? Iya. Oh enak mas. Enak kan? Sapi sing tak tawakne ge. Piye to iki? Ngene iki jenenge ya jenise sapi Rahman. Rahman Kang No. Ku wis diganti to? Wis. Beh, ngene iki aku ya rugi no lo. Rugi piye lo Kang? Kegedean kelemon ngene iki jenenge. Lah golekane sapi sampan piye wong genah sapi lek cekli lek ricik koyo ngono. Iya, kuwi nak kanggo jaga barang tuku sapi gedhi lemu ngene iki seneng mergo ngerah daging. Lah terus piye iki Kang No? Lah nek sing tak golek iki ya sapi kuru utawa gering, tujuh aku tak lemokne gedhi kan regane dhuwur lah we aku entuk bati. Beh. Ya terus piye lek ngene iki? Lah ngene iki ora masuk no. Ya masuk lek iki. Ora masuk. Beh, piye to nek wong mung rambok rungokne. Susuk neh nak ngekei nawani sapi aku ya. Oh Kang No. Sing kuru, sing gering, poto loro ape mati ngono kae. Iku tak openi ape urip. Asilku akeh. Lah nang ngene iki aku ora entuk apa-apa no. Lah iki wis pol tak openi poso mundak. Berarti kan aku ora entuk untung. Wah, ben dak sito iki Kang No. Ya jelas ora no, rugi no aku. Wis kapan-kapan e? Heh. Wis ngene. Piye? Kamu kita kalau budek apa sekarat tuh gitu. Ini apa tuh Kang No? Kupingnya budek tapi terlalu mahal. Ya, bujuk barang apa mendesak tuh Kang No? Be. Apa-apa ini? Bu apa nih wi? Bikin jenjang mau pilih lo bujuk di kundangan lo lembeng lo bincang. Lah jare sembuh barang bukan nganggep guna aku dewi. Lah tapi kuwi bojoku lho. Ha? Ha ha ha!